Hai mugi kalis ing sandikala mugi kalis ing panggoda pangrencana kula warga agung Ibu Susiati muga tebih saka balak bencana cedhaka kelawan nugraha kinayoman dening Gusti kang murbeng kawasa. Sang Binagus Ricardo Kakak mugia antuk sejatining kamulyan kang sejati jatining minulya donga japa guna caraka balik muga nyrabai priksangganing warga masyarakat ana ing ruban pasembon sambireja sakukuban muga mawahono basuki yuwana sangsaya nirwikara wata bagama nyaya jadapa lawa satada kara panaha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segenap warga masyarakat Pasembon Sambirejo dan juga keluarga besar Ibu Susiati, perkenankan kami segenap keluarga besar Singomaro Purworejo akan menyajikan sebuah kisah asal usul terjadinya Reog Ponorogo dalam ukiran sejarah alam-alaman Dewi Songgolangit. Bu Suyanti Sakurajo Budale.
Suralata ingkang nedhe kitra olah tanggap kridaning bela diri Tolong sama Nigerian mas, tasnya garapan ya, mantun iki mas, mantun luar, tasnya garapan, pangapunten. Dumase cacah 144 brekele serapat tole serapat mesej serapat sejuk Wadya bolong bantaragi Tidak paling gani ingsun darabani kekayuan supaya ditumuju menyang praja Kadiriyaya. Ingsun bakal boyong kelawan calon bojoku ya calon garwaku Diahayu Dewi Sobrangit. Mula sing kaping pisan dandan, kaping pindho maca baris, kaping telu budhalake sigra laksana tamtama magita kita tanjung.
Iya, wong ayu. Ing repalungguhan iki sayektine pun kakek kewedak ana praja Kadiri iki. Nuhun kepengin boyong kelawan jeneng sira mok. Tobat Romo. Jeneng sira kepengin boyong kelawan aku. Iya. Ana syarat-syarat sing kudu mbok tindakake Romo. Syarat-syaratane opo gendut diake kondo. Pun kakek bakal minangkan yo kan dadi pakarasamu gendut. Ora Romo. Yen kok jeneng para kasembadan. Nuhun apa sing dadi keranganku wujuding kewan raga siji asirah loro ing kono tundane jeneng para bakal ndak suwitani